piye wis kalah. Sing maju sapa? Tumenggung Panigasrikma Prabu Pamengkang Jagat. Piye? Utang pati nyaur pati, utang wirang nyaur wirang. Yen ngono ga ora trima, dasar nyata. Yen ora trima arep apa? Yen kowe ora trima arep apa? Ayono kerjane Tumenggung Panigasrikma. Mamah kupingmu sawurunga. Siungku tampanono. Hei. Oh. Ah. Hei. Us. Aduh Romo. Punapata mirah ingsun Raden Mas Bagong mijil tudah tanpa karya sengkang rinamekan Gusti gelung rino sak sekaranya sumawur gambir melati Duh Kanjeng Rama cicimpating gesang kula Rama ngaturaken ketiwasan kula Kanjeng Rama. Anakku nggih Durgandana kok kowe tawang-tawang tangis rawat waspa gendong tias wigena kenang apa nggih matura atur uninga Duh Rama saksamunipun ingkang putra kula maju wonten ing Rananggana methukaken kridanipun Prabu Pamengkang Jagat menapa dene Wapatih kepatihan. Iya. Yektasipun badhe unggul jurudipun nang saksamunipun Prabu Pamengkang Jagat magut suraning driya ngisi siyong kanan lan kering mongko landhepipun pitung penyukur Siwapatih wasita majeng wonten palagan dipun gigit jangganipun lajeng dados kantaka mboten namung menika Rama Tumenggung Panigasrikma ugi majeng wonten palagan dipun gigit jangganipun ugi dados kantaka. Aduh Patih wasita. Oh lungguh ker lungguh najan pun bapa wong gerang kaya ngene ngadik ora jejeg yen ora dicagak nganggo tuwak nanging
Aku sing duweni kemanden. Musuh epek-epekku bakal tak walik paningali pamengkang jagat supaya minggat saka papan gini. Sing keseron suwukane kuwi gonge ora. Tanjataka mangkono Nalendra Wirata nenggih Prabu Basukesti nadyan ta wis keladuk yuswa parandene sinu ngaji jaya kawijayan ingkang linangkung sedhakep saluku juga ngeningke panca indriya nutupi baban hawa sanga ana swara datan rinungu ana rupa tan kadulu ingkang kapandheng muhung pucuking grana kusika sekawan kang kaberat sajuga kang sinidikara kinarya laksaning brata megeng napas lan ubus lidah kapadalaken palenggan rasul tes kaya mati ngadeg ciptane galih sang nata Prabu Basukesti nedya hanyipta kahanan ing negari Wirata katingal kaya den malik paningali ana daya pangaribawa wujude perbawa ingkang agung mijil saking epek-epekipun Prabu Basukesti punang lesus nempuh angganing mungsuh satemah kaya den malik paningali katingal peteng dedet kalimengan mati aku pe ono mendi pe waduh waduh sinuwun wonten pundi sinuwun Pate jalu mampang wonten dawuh kok peteng dedet lelemengan ora weruh apa-apa ora ana sing kadulu inggih mboten namung wujud mireng kemawon mboten swantenipun gong blas mboten mungel wah yen ngono malah kowe waspada inggih kowe waspada tinimbang wong sing nyambut gawe peteng dedet lelemengan te kula ki mboten sumerep paduka wonten pundi aku ana kene iki kok ana pedhut apa ana grahana surya ketingalipun mboten kok dumadakan namung peteng mboten saged ningali sinten-sinten badhe majeng kula kuwatos mangke yen nabrak-nabrak upami nabrak sinden ngeten pun cetha la yen upami nabrak kok nabrak beteng napa mboten cilaka najan mamak mumuk prayogane nyingkir saka papan ki luwih dhisik ngenteni padhanging jagat ngenteni padhanging swasana te monggo sinuwun aduh lah
Durkandana kula wonten dawuh pangandika Kanjeng Rama sakwisipun bapa bisa nyapih kridane Prabu pamengkang jagat pun bapa nyipta wujude kaya grahana surya peteng dedet lelemengan mula dheweke ora bisa ndulu wujud apa wae ning satemene mung tak walik paningale inggih Rama nanging dikaya ngapa nitik pentile ala mengko ngundha wae arep dadi apa awit undraning perkara ya anakku wadon ya Mbak Yumu Durgandini dawuh paduka tak dawuhi supaya lumarap tumuju ning tepining Bengawan Suwilu Gangga prayogane Mbak Yumu dawana supaya kondur ana ing kedaton bali ana ing wirata okeng penglamar sing padha kepengin ngayunke kelawan Mbak Yumu prasasat kaya dene banjir mangsi sarah delancang yen tak tampa siji liyane ora tak tampa mundhak dadi mban sindhe mban siladan mula temonana Mbak Yumu dawana supaya bali ana ing wirata matur sendika nyuwun pamit kula Kanjeng Rama manik manten langeneng kalangwana klar panda muncar tetan padang ramyang-ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kulon pansayekti dudu cahyaning Surya Candra Daru Hyang Kartika nanging menika gumlaring kanywangan Suralaya ya ing kanywangan Jungkring Saloka Papalya Warna Paku Jati Katali Warna ya ing kanywangan Ngondarandir Dawana ana padang dudu padang rahina peteng dudu petenging wengi nenggih padang petenging nguruping menungsa kang sinandhang sowang-sowang ingkang tuwa jroning kanywangan Jungkring Saloka sayekti mercu padha datan wonten kinarya tetungguling para dewa ratu-ratu ning Jawata bebisik Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Bathara Guru Sang Hyang Manikmaya ya Sang Hyang Purwakanda rikala samana kepareng miyos
wonten balik mercu Kundha Manik lenggah wonten dampar Semara Kaca ancik-ancik semuning lembu andini sinibo sangganing Jawata saking Kayang Sidik pangudal-udal pukulun Bathara Narada miwah pukulun Bathara penyarian saking Kayuwangan Argapura ing semu rumaos sasar susur penggalipun Sangjang Jagat Girinata ya Bathara Guru dupi mulat sewanipun para Jawata Tridasa Watakna wamung ketingal sengkel jroning penggalih mangkon alem cipta wiringganira Numpuna prangsaya Siang Pantara Ratri hamung cipta pukulun Tana Liwangka heksi nila katur ingkang Cundha Manik miyang kagungan to singsim Om Ilahing Mastuhuna Sekaring Bawana Langgeng Kakang Narada ulun piji marak mangarsa sampun ngantos dados guguping penggalih paduka. Oh berkencang plak-plak teng bubolong kali jodhe sapa sing gawe laudul yaha adi guru inggih kula nok-nok. Nimbali dhateng pun Kakang Sidik pangudal-udal sampun boyah kirang setunggal menapa adi guru. Namung kejawi kula ngaturaken taklim kula mugi konjuk Adi Permesti sampun ulun tampi mugi nentremaken Tribawana kanthi rawuhipun Kakang Kaneka Putra. Adi guru inggih Bathara penyarian prayogakna nggon kita sowan. Kawula nok-nok nuwun inggih pukulun sampun boten kirang setunggal menapa kejawi kula nyaosaken pangabekti mugi konjuk wis ulun tampa lungguh ingkang prayoga. Kakang Narada Bantreng Waring Kakang Narada keong ulun dangu dhateng paduka Kakang Kaneka Putra. Kakang Resi ron tanpa guna menika wonten bab ingkang wigatos menapa sebabipun Kakang Narada kok remenipun namung gegujengan kemawon. Mangke yen adi guru ingkang gegujengan menika sinten kula matur menika wonten dasaripun mboten namung matur nyatanipun ulun dangu Kakang Narada kok ndikaaken Bantreng Waring. Kula dangu Kakang Resi lajeng genipun ngendika keong. Kula dangu malih Kakang Narada ndikaaken ron tanpa guna. Lah niki
Mila mboten namung menungsa dewa menika wajibipun sinau supados pinter. Yen wiyaga menika sinau ngapalke notasinipun, yen tukang corong menika kedah sinau landhep pamirengipun. Suwukan keseron gong mboten muni, lah niku wajib dipun palik napa dipun tukar. Upaminipun menika Adi Guru inggih. Jengendika menika ndang kaliyan pun kakang kula matur banteng maring menika sapi. Lajeng dangu kaliyan kula matur keong menika kul. Adi Guru dangu malih dhateng pun kakang kula matur ron tanpa guna menika uwuh. Tegesipun Adi pun mesti dangu kaliyan kula matur punapi kula wonten dawuh. Yen ngaten pinter micara sampun kawit rumiyin Adi Guru. Nyadong dawuh kula Adi Guru nyadong dawuh. Menapa ingkang dayani gara garaning jagat rasipun menika ingkang sekawit sumuk menika kok lajeng dados asrep. Yalah menika jare sumuk danguning dangu lajeng dados benter. Bareng pun benter sakniki gentosan nggenipun ngrasaken kok asrep. Kinten kula menika mboten wonten leresipun namung kirang mawon. Monggo wajibipun namung dipun wangsuli menapa ingkang dayani gara-garaning jagat. Gara-gara menika mau yektasipun tuwa saking Madyapada. Asalipun saking pakartinipun ingkang wayah inggih menika pun Begawan Palasara. Begawan Palasara nilaraken pertapan Giri Sarengan dumunung wonten satengahing alas tunggul mapan wonten wana tunggul inggih gentoraken teteki Mahasinga sampun boten ngemongaken dinten Candra utawi warsa malah kepara saged dipun wastani ngganipun tapa menika ngantos jempong pera jambul uwanen nggenipun dados pendhita sampun sepuh namung nengenaken dhateng kasutapan kemawon malah piyambakipun babar pisan boten ngatosaken yen menungsa gesang menika wajibipun emah-emah nurunaken wiji. Nah, nurunaken wiji. Yen ngaten gegayuhanipun Palasara menika menapa? Kirang priksa. Kakang Trada punapi wajib dipun todhi langkung rumiyin. Caranipun pundi nggenipun nadhi wayah Begawan Palasara ingkang mapan wonten satengahing wana tunggul ulun badhe asesingla dados setunggaling manuk emprit. Peksi emprit inggih ingkang nama Prit Anjana. Kula tak ngimbangi dados Prit Anjani. Prit Anjani mangke nggodha tapanipun Begawan Palasara. Suwawi kula dherekaken Adi Guru.